Saya kira ngatos. Ya. Iyo. Monggo Pak Mul, kalian rencang-rencang. Tak kiyol-kiyol
alat jenggrang. Ini ditambahin buat ini. Oh mangke. Roro jenggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal aku nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat kowe wanita ramekakan. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Prabu Pengging Damarmaya duwe aji sekti Bandung Pandawasa. Roro jonggrang Tosun pundut karwo. Iya ngapain dong aku duwi telepono. Senti sendo sabang ikut dadi. Iya jonggrang panyuwun saturiti. Belum absen siapa deh? Ya, yang belum HE siapa ini? Monggo, monggo, monggo. Oh ya. Diteraske? Oh nggih, sekali lagi. Berarti nanti sekali lagi baru wayahe, wayahe. Monggo. Sugeng rawuh, selamat datang buat Pak Bos Komandan kita, Dik. Ya, monggo. Siap. Monggo Pak Bos, matur sembah nuwun. Oh oh oh. Ai. Ai.
Terus bundi, wayai, wayai. Wayai, kita ada nih kok ngentek kese lagi wayai. Oh iya, berarti dihabiskan dulu baru wayai, wayai. Yeah. Cinta
Saimin Bapak Mul monggo mangke kalajengaken wonten kicing. Beksa rumiyin mboten napa-napa monggo Pak Bos. Nggih, juga tentunya semuanya seluruh para tamu undangan. Monggo. Monggo Bapak. Monggo Pak Bos. Galo Galo
Bos Mol. Lho ini pada kemana Pak Bosnya ini? Yeah. Pak Mol monggo. Pak Mol di mana ya? Bapak Saimin. Monggo Bapak. Monggo. Lho malah ditinggal niku pripun to? Ora dikancani aku. Iya. Yeah. Sing penting terus ke sithik serap apa-apa monggo. Nggih. So Bos ngajeng mriki ya Mas Giatno. Ayo mas kecing mirip kita paling mulan.
yo rada nyerah rene ra apa-apa de. Kijing miring ayo dik kijing miring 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 ngetan lencir kuning dadi rebutan ayo dik kijing miring ayo dik kijing miring miring mulon wong sing ayu pengen ngopo ayo kicing miring ayo mas kicing miring blarak disamperke jaga jarak wong eneng bojone mas apa kicing miring ayo mas kicing miring tuku arit menang Semarang apa ki barang sing Sari Agung Laras Irama. Monggo Bunda. Look.
Pelit-pelit gendangnya. Oh iya. Masak anak putune lho. Ageng-ageng. Sing iki wis urung ta, Dik? Urung. Oh iya. Kok sing anu gonge nang kene kok iya. Iya, mangga. Dik ndiye dhisik urung ngene gak ya, Dik? Nggih. Mangga. Malaria apa mah? Rindu. Gila sih.
habis kayaknya Dik. Entek. Entek. Gogrok ya Mas. Pak Bos Komandan. Monggo Pak Komandan. Iya. Yeah. Yang punya rungkat ditunggu ya. Mama Dian. Mama Dian masih. Ayo bermusik. Ayo. Kita bersama menyemai. Tenang.
Aku terlalu cinta. Ayo dong. Aku terlalu sayang Andi. Ra kroso dilarani. Pancen ku akui ku salah. Terlalu percaya mergo mung nyawang rupo. Saiki aku wis sadar terlalu goblok mencinta. Mercedes ayo tutupi yuk nomor.
dekat sini dong. Diajak temennya ya bunda. Ya bunda. Temennya gak ikut joget. Bunda nyanyi ya. Makasih bunda. Oh semua. Tutupi nomore mbok ganti firasat hati angel ati apa sing natian mbok ganti tukang las bakal saya dalam tukang kas diteni bakal ngerti matur sembahnuwun. Joget dulu. Elos dorang lanjut lemu WhatsAppan cek pakai data ini entek tak buka. Oke, mata sini dulu, joget dulu mbak. Elingo yen mantan nakono kapanmu tanda yang Karawang. Yang buat Bunda Mercedes bisa bergabung bareng. Ayo Bunda, sini. Thank you.
mata. Mata-mata ya, Mas. Ayo. Biar benar-benar arep temenan. Lambar kulo go pendamping sampai Pak. Urip sun lagi. Abisin, abisin, abisin. Terus. Ayo lagi. Gemerlap cahaya sinar terang. Dasar urip sun lagi kaberan. Di demen dimre. Masih ada lagi. latihan masalah ora rombongan ya padha ora rombongan ya iya. Halo sayang. Ki sayangnya yang mana sih? Hah? Sayangnya yang semuanya. Mana? Kemarin sayangku satu untuk semua. Kemarin nama tukang kerupuk juga begitu. Iya dong. Dipanggil sayang. Berbagi. Nggih. Yen mamajang atangkluk. Ngono ya, Di. Atangkluk. Tangkluk. Atangkluk. Mong karo janur kuning. Iya. Oh, sing nyanyi anu kapan iki? Slak dinteni apike ora sanggup bawa wae wong slak dinteni nyanyine. Oh iya, nggih. Kembang wae weton. Ayo. Gunung. Oh,
Kadangnya orang rombongan nih ngono kuwi yo. Iya. Aku kapan-kapan tak melu latihan to Buas, ben bareng. Pacitan Sarwi Jerman. Hey, aku, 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 aku. Orang kroso lu. Bareng ngapet nengen kok lu rumah kupik-kupik ngono lu. Coba kita Irene deh sing Pak ya. Bapak Yanto. Nggih. Yo pecetke bablas ke Mas. Iya. Oh iya, siap. Abanas. Udan janjine piye Mas, janji ini kepiye, jangan sesu, cuma pat-patan. Hurrah. Ibu E melu joget. Yang mana? Yang di depan. Oh pake H-E, H-E. Ha-ha. He-ya, he-ya. Yo. Panas sudan. Udan panas, aja udan sih. Aling-aling cabeng gunung. Aho! Ngokor siji toh. Iya. Ora rombongan. Agar ora rombongan ngono kuwi. Biasane aku sok pindho lho, Mas. Masa sih? Aku ping telu malah kok. Oh, ya, Bapak Yanto. Nggih. Eh? Wah, iya no kaya. Wah, kene kepleh, Bang. Anatian wadon saratong lama minuman banyu Don kepleh sithik serapa. Bapak Yanto niki sampun dijenglengke. Niki dibacutke dangdut ngoten lho. Nggih, dibacutke sing rame. Dibacutke dangdut. Onje. Nggih sing gumyak ngono ditegese. Monggo. Caping gunung. Oh iya, paru-paru ora apa-apa, Bang. Monggo. Nggih. Awake dimanut pokoke dhewe. Oh,
curigane mie ayam. Napa mboten niki? Hae mboten Pak De. Nggih. Wayahe, wayahe. Kok rada lemah lesu. Iki sing buat sing sik masih masih mas. Mangga. Syukur pisan. Nyang. Yukun. Didudut yo mas, alon-alon gigi.
adik. Bacot kayak nemen mas. Oh nemen. J. Parah no. Ya nanti setelah asar di nemene. Oh J. Oh iya. Jih, nanti diparingin nemen sehabis asar deh mas. Siap, ini juga mohon maaf deh, ini karena waktunya sudah menjelang asar. Jih. Tentunya mungkin dari konco-konco, Ali, Agung, Laras, Irama, break sejenak. Jih. Ini sidik, isengnya sidik, cari. Ditutup sidik ya mas. Ditutup sidik, oh iya. Ayo. Bisa kumpul.
Oke, siap. Boten beksa niki. Thank you.
lho Bang. Wiwitane anderek sang peke priyo bagus kang ulah budha Gandeng tadi. Ger, ger anakku lanasah bagus dhewe. Sing ati-ati nek arep budal nyondang budal. Mak, mak. Aku yo ngonoke, Mak. Terus kayung yo. Slendang kuning kang sake. Suara kurang permono ning wasis amungro angrung marang bendoro Bapak monggo, monggo mriki. Bapak monggo, Bapak. Ya, komburi cok monggo. Oh.
Mbak E. Iki Mbak Kakak duduk meneh. Duduk meneh. Mbak E lho, Mbak. Mosok dudute pisan to. Nggih, pisan sing coklat meh. Sing niki dibacutke napa mleh, Kong? Diteruske apa meneh, Kong? Anje bar iki nggih. Urip ana Oh,
kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan mbok anggep sepele. Ape lo bos, aku izin aku dibantu pak ya. Iya. Iki tulis, iki tunggu. Kanggo siro habsari ning kalbu esemekan manis madu dasarayu parasmu kan tanpo layu eni mas sesyotia ning ati ya kokang sawiji langit bumi kang hanya seni nalikane ngucap janji ono lati yomong siji sesuatu aku memaneku doh ni mas wong ayu panyuwunku muga ni mas ora lali marang janji setiamu nah diri oke. Wah iki yo. Monggo ini gubuk asmoro dulu boleh. Oh iya siap yo. Ini nanti dikumpulin semuanya konco-konco dari keluarga besar Wonogiri nggih. Wonogiri sukses. Iya dong. Heeh. Iki senggo kerdus ki aku apa kepiye? Iya. Bagiannya saya Mas ya. Heeh, lah iya. Spesial katur Bapak Yatino kalian Bapak Supri ingkang saking Wonogiri. Nggih. Monggo. Bapak Yatino, Bapak Supri nggih. Nggih. Nggih, monggo. Nggih, Bapak Geger. Bapak Geger pundi niki? Ket pau dereng. Geger monggo. Mriki. Keluarga warga Senggolan sedaya ingkang mirsani wonten Nggih, wonten Jawi. Lagi mantau bersama kanca-kanca cerah foto. Nggih, cerah foto wonten streaming. Monggo, yo.
Gubuk Asmoro Ciryo Kito. Menika Bapak Yanto nyuwun lagu menapa menika Bapak Yanto? Bapak Yanto ingkang pundi niki? Menika ingkang wonten Bapak Yanto ingkang wonten Bintaro. Oh iya, oh sumi-sumi. Biasane nggih sumi-sumi. Oh nggih, siap mangke pun aturaken sumi-sumi. Katur Bapak Yanto ngoten nggih. Oh iya. Kalian Bapak Yasir. Bapak Yasir. Kalian katur Mbak Karno Suwito. Mbak Karno Suwito, pokoknya sehat selalu kita doakan nggih. Alhamdulillah. Kene jan anu kok semangate 45 kok niki yo. Semangate 45 yo swa sampun 8 dasa wono. Nggih, pokoknya kita doakan sehat selalu. Mugi katur Mbah Sayem. Oh, Mbah Sayem wonten pundi? Lah nika menika marang sampun kula nggih, Mbah Sayem. Nggih, sugeng santen niki mangke ngersaken napa, Mbah Sayem? Napa? Mbah Sayem. Nggih. Menika katur kalian Mbah Kadino. Nggih, Bapak Kadino. Siap. Yo. Monggo. Diatur kesek cok gubuk asmoro ku nganggo riokan. Riokan. Yeah. Atur Mas Jumadi, monggo. Jumeneng wonten ngajengan Mas Jumadi. Monggo Pak Bos Jumadi mumpung radi selo monggo. Nggih, pokoke digayengke karo keluarga besar Wonogiri juga tentunya kanca-kanca semuanya seluruh pratamu undangan juga yang sudah hadir. Monggo, yo. Engko nak riokan iki langsung ke wong telu apa wong loro di kira-kira di. Ayo pokoknya iya, iki anu jalurnya dirimu kok. Mangga. Anggo reoke sing kae Mas ngono dari ini permintaan dari Bobo Jumadi. Ya. Mangga. Thank you.
Sik kaca. Sugeng medang ngetaken kadang-kadang Agung Laras Irama. Ya. Yeah. Hey.
bariki makan. Ojo mandek mas, nek mandek duite mandek. Oh mandek. Ojo nggo mandek sing iki ojo nggo mandek. Ora. Ojo dindeke nek dindeke. Ajan-jane kowe ning ngendi? Joget monggo Mas Warno alo lo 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 Oh.
Monggo Pak Bos, iyo pasukan juketnya monggo agak maju aja, ben ketok kok yo, ayo ayo, asik cong, iyo, seprene. Gotung enteni janji, janji prasetyan ing ati. Kadung tresno mring sliramu, bocah ayu ra eling dina lan wektu. Ing ati katon rapi so. Thank you.
gelisah sejak kepergianmu. Tak sabar, hati tak sabar menanti kedatanganmu. Segera kembali, semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Semuanya
joget dulu ayo ayo. Pengantin juga joget Mas semuanya. Mandeng, ayo ta. Jambu alas kulite ijo. Mas Samsul mana? Asik.
satu rasa menoya bersamamu. Yo, masih dulu. Aja Manol. Sinoman berharap berkumpul jalani seperti apa adanya, bunga kan mekar meski kemarau melanda, bunga kan Setia.
bertuju pada gadis pendiam. Ternyata sama menggoda darah lintang. Ya salam. Ya salam. Nyanyi bareng ya. Senyum dari jauh, kalau dia senyum pandangnya
Mas Samsul, mohon duetin. Oh iya, Pak Bos Komandan Ucok, yo. Pak Om, semuanya masuk, Pak. Tanganmu ku tunggu telah lama.
Kedatanganmu ku tunggu telah lama. Telah lama ku menunggu. Pak Samsul, lakukan tanya Pak Samsul. Pak that's something.